Kados Oh, siap. nek wonten jare ilmu kulit niku. Jare niku sejarah nggih ngangge nganu syarat lho marai. Ngapunten panjenengan ulap nggih, Pak? Mboten nek sulap mboten sulap. Mboten nggih? Mboten. Oh, nggih. Lah nek perkara ilmu niku nggih ilmu napa mawon pengasihan apa pengabaran apa pengedotan. Maksudnya pengedotan Tapi pripun? lakone dhewe-dhewe ngoten. Keselamatan. Niku nomor 1 keselamatan niku dan malaikatan niku. Nggih. Arang wong duwe malaikatan niku. Pripun, Mbah? Kula kok penasaran nih. Pripun, Mbah? Tapi ala wong dari malaikatan niku manggene nggih teng awake dhewe kabeh. Berarti malaikat papat niku, Mbah nggih. Nggih. Jare salam kun lungguhe kawah nur lungguhe usus. Tembunge lungguh ku ari-ari. Likat kang metu sedulurku papat kang duwe bolo 1000. Lho bolone men 1000. Lah niku damel napa? Lah, Rapalan damel napa, Mbah? ya kanggo pagere awak niku. Pager awak nggih. Nggih. Malaikat jaba rael lungguhe ning kulit. Misrape lungguhe ning daging, ningkae lungguhe ning balung, nginjrae lungguhe ning getih. Lah menika nyuwun sepindah silaturahim. Kaping kalih nyuwun napa? Pangertosanipun tentang Jawi, Mbah. Nggih. Pengajaran-pengajaran Jawi saking panjenengan saged kagem pelajaran kagem generasi muda sak menika. Kula sekolahnya mulai sekolahnya pun aksara Jawa. Aksara Jawa niku dipelajari kelas 1. Kelas tunggal Zaman SR niku, Pak. Zaman nopo? nggih rakyat cara siyen. Sekolah rakyat niku nggih. Nggih, sekolah rakyat cara siyen. Sampun diajari, Mas. Pun dipelajari aksara Jawa niku. Ngantos tamat. Terane. Lah niku kula maca aksara Jawa ngantos tamat. Tapi sakniki nggih lali, mergo sulira kanggo. Lah niku lho, Mbah. Marane ngene ku wau. Nggih cobi dipun angkat malih ngoten lho. Nggih. Nah, aksara Jawa kan sifatnya 20. Sifat 20 itu manggane teng awake wong. Oh, berarti Hana Caraka niku Nggih ana sifat cara 20 niku, Mbah. Sawala Pada Jaya Nyamaga Bathanga niku sifat 20 niku manggane teng awake dhewe danten. Ngoten. Nggih, jenengan babar, Mbah. Wah, niki menarik. Nggih niku wau tapi nek sing mboten ngertos nggih diarani piye ngoten. Tur awake dhewe jane niku nggih manggane teng awake dhewe. Lah niku napa mawon, Mbah? Sagedipun jlentrehaken, Mbah. Niku aksara Jawa niku jlentreh nggih namung sifat terane sifat. Dadi sifate raga ngoten. Nggih. Mboten kok mriko-mriko niku mboten. Dadi sifate wong urip niku sifat 20. Nggih. Nggih. Dadi ana Caraka niku mulai tanggal iki nganti andhap. Itu ngelamane itu 20. Nggih. Dadi sifate menungso niku 20. Mboten saged dipun napa gali lagi kados pengertianipun ho niku pripun, no napa. Nggih. Jadi ho, nggih. Nggih. Hono. Dadi carane Hana Caraka ananing sun teng mriku wau carane. Hana Caraka niku ananing sun nggih. Ya nggih. Nggih. Hana Caraka Datasawa datan kenek diowahi. Tidak bisa dirubah nggih, Mas. Enggak bisa dirubah, mulai dari datan kena Datasawala. Wis pestine. Pada Jaya Nya. Nggih. Dadi kabeh padha sektine, cara perang kare liya niku padha sektine. Oh, berarti nganu, derajate sami ngoten nggih. Nggih. Akhire padha Jaya Nyamaga Bathanga. Dadi perang sampuh. Mboten wonten sing menang, mboten wonten sing kalah. Mulai terus diresmekne to karo yang kuno-kuno mbiyen. Iki manggane nang iki manggane nang iki kan ngoten to. Nek sakniki no sarang wong ngerti aksara Jawa. Nggih to. Nek tiyang siyen niku asli sekolah kula niku tasik sekolah buku Jawa maca buku Jawa niku komplit. Siyen. Lah mireng-mireng saking
napa putunipun Mbah Mas Didin niku panjenengan kan riyen gadah kitab-kitab Jawi ngoten Mbah. Enggak ada. Dihapusi tiyang ya. Lah niku kitab menapa Mbah? Niku sejarah sejarah hitungan dino lan pasaran sak piturute. Lah niku saking pundi Mbah kitab niku? Asline king gitu ya lali kula munan kadungan. Maksudnya saking Mbah panjenengan. Oh nggih saking mbah kula mriku. Nggih yuswa panjenengan niku sampun pinten Mbah? Kula to. Nggih. Nek mboten kleru 967. Nek mboten 96 nggih 97 ngoten Oh lho. berarti kelahiran tahun 27. Nggih. Kelahiran kula tahun 27. Bah panjenengan termasuk awet lho Mbah. Cara mboten geblak ngoten jane sik akas wong menika mantun nyigari pring kajeng gawe kurungan. Ten jeding nek ngoten to. Ten jeding niku cekelan mriki cekelan baduke jeding. Lah kok ucul kaya enten sing nguntir. Untuk dadi terus tibane niku geblak. Nggih alhamdulillah saged. Nggih alhamdulillah sik kuat. Balunge kuat. Nggih. Pas putu kula nggih pas kerja teng mriki putu kula teng gunung. Terus kok dipondong wonten turun. Mun kuat mlaku nggih kan. Enten sakulan kula. Mbah panjenengan saged yuswa sampai sak menika 97 nggih. Tasik seger terus napa pendengaranipun tasik sae ngoten lho Mbah. Lah nggih nek pendengar tasik genah masih ilmune pripun Mbah? Nun Kok saged awet ngoten lho panjenengan? awete ning pancen Pripun Mbah? iya niku Napa pola pikire panjenengan niku ingkang wong mangan niku ana enten dongane ki Mbak. lah niku Ya lho. mangan niku nggih dari B teguh min luput lam slamet. Lah niki. 30-an pun ambekan. Niku dongane wong mangan. Lah niku keren niki, ilmu keren niki Mbah. Nggih, asli niku. Cobi panjenengan napa? Ulang malih Mbah. Pripun? B teguh min luput lam slamet. B teguh Nggih, niku telung emplokan gak kena ambekan. telung emplokan Nggih. mboten ambekan nggih. Nggih, kudu ngempet ambekan. Telung emplokan niku kudu cepet ta telung emplokan. Niku. Jadi apa panggah teguh ta dari B teguh min luput lam slamet. Dadi luput penyakit kemangane ngene. Slamet donya teko akhire umur. Nggih, seger waras. Seger waras. Yo saestu kula niku mboten lara muno geblak ngoten mboten lara kerjane. Mboten ate sakit, Mbah. Mboten nate kula niki. Saestu. Berarti namung niku mawon, Mbah. Napa? Tirakate panjenengan. Nggih. Salintune niku mboten wonten kados siam. Kados siam. Oh nek wonten dari ilmu kulit niku. Dari niku sejarah nggih ngangge nganu syarat lho marai. Ngapunten panjenengan ulap nggih, Mbah nggih. Mboten nek sulap mboten sulap. Mboten nggih. Mboten. Oh nggih. Lah nek perkara ilmu niku nggih ilmu napa mawon pengasihan apa pengabaran apa pengedotan. Maksudnya pengedotan Tapi pripun? lakone dhewe-dhewe ngoten. Keselamatan. Niku nomor 1 keselamatan niku. Dan mulai katan niku. Nggih. Arang wong duwe mulai katan niku. Pripun, Mbah? Kula kok penasaran nih. Pripun, Mbah? Tapi ala wong dari mulai katane manggene nggih teng awake dhewe kabeh. Berarti malaikat papat niku Mbah nggih. Nggih. Dene salam kun lungguhe kawah nur lungguhe usus. Tembunge lungguh ku ari-ari. Likat kang metu sedulurku papat kang duwe bola 1000. Bolane men 1000. Lah niku damel napa? Lah, Rapalan damel napa, Mbah? ya kanggo pagere awak niku. Pager awak nggih. Nggih. Malaikat Jibril lungguhe ning kulit. Misrape lungguhe ning daging, Mikael lungguhe ning balung, Ngindrail lungguhe ning getih. Nggih. Malaikat papat salallahu salam.
Malaikat papat resanan badan sliraku. Malaikat jabarail aling-aling ana kulitku. Misrapil aling-aling ana dagingku, Mingkail aling-aling ana balingku. Dadi malaikat niku pindho. Nggih. Berarti wonten hubunganipun kalih sedulur papat. Lho nggih, hubungane sedulur papat niku wau. Heeh. Mung Israil aling-aling ana getihku. Malaikat dinding jalurah kamengku malaikat papat badan sliraku sarina sawengi tan kena owah. Sallallahu salam niku. Hu Allah ping 3. Akhire niku. Berarti niku nganu nggih, Bang. Saged kagem pokoke nganu niku napa niku carane klambine raga. Nggih. Nggih. Kados misale ajenge Lho ndelok apa pemain enten ajenge penyakit mara niku mboten sida. Tunggale ngoten kemun enten pagre niku wau. Nggih, damel pager. Ya, ngoten. Kados Tapi niku ajenge syarate nek nglakoni nggih kudu dislameti. Lah niku wonten Ruwah Rasul. Oh, asmane Ruwah Rasul. Sing Ruwah Rasul niku kula pisanan niku beh wong pundi pun wong Toban nggih. Tau wong Banyuwangi. Niku wong Ponorogo sing duwe niku. Oh. Niku Asli. termasuk gurunipun panjenengan, Mbah? Nggih, guru kula ning asli wong Ponorogo niku ngebel. Oh, saking ngebel. Nggih, Ponorogo ngebel. Nggih. Niku asli. Lah niku panjenengan napa mawon, Mbah, ingkang napa diparingi keilmuan saking beliau? Bang, kathah nek diceritakne. Lah niku critanipun niku ingkang kula suwun, Mbah. Tapi niku syarate malah. Lah, kan sak menika niku kata-kata namung nyuwune instan to, Mbah. Nggih. Langsung pengen iso. Pengen iso tapi syarate niku sing akeh kliwatan. Lah niku Mongko teguhe ngelmu niku teko syarat. teko laku, Mbah nggih. Teko laku teko syarat. Heeh. Syarate ngene, lakune kudu ngene. Lho niku lho. Tapi nek cah nom sakniki lho, kula reken mboten kuat. Mergo asal mboten kuat pripun? Pandangan kesenengan niku marai warna-warna. Lah niku gangguane niku, Mbah. Marai godane teng riku niku wau. Heeh. Lah nek jaman kula lho ora mangan 7 dina mawon kuat kok. Mboten maem, mboten minum, Mbah niku. Nggih namung diukur. Oh, 70-an. Nggih. Kados mutih. Mulai ya iku pancen mutih niku. Nggih. Mutih 7 dina. 1, 2, 3. Mulai pisanan nggih namung 10-an. Nggih. Entek-entekane 7. Lho niku mutih niku mboten kok mangan kae uyah mawon mboten. Mboten piturian, Mbah nggih. Pitu terus berkurang. Nggih. 60-an, 50-an. Mboten nggih siji, hitungane siji. Oh, saking setunggal nggih. Nggih. Miturut hitungan to niku. Nggih. Tapi nggih wah. Lah napa ngendikane Mas Didin wau, Mbah? Nggih. Panjenengan nate nggih tirakat siam dari muda sampai sekarang niku siam ngerawat niku. Oh nggih, nek niku kula lakone. Dadi niku panjenengan rutin, Mbah nggih. Rutin lakone seger waras. Dadi cara penyuwune. Nggih. Penyuwune niku namung seger waras slamet. Sak anak putu kabeh. Oh nggih. Pun sederhana mawon, Mbah nggih. Mboten neko-neko ngoten lho. Ya nggih. Lek kados sakniki nyuwune kan bayuh ora karo-karuan, Mbah. Oh. Ora karo-karuan. Rekna guru-guru niku tak wong 3 rekane. Oh 3. Wong Banyuwangi enten. Nggih. Tapi cah niki ketutupan kalih keadaan. Keadaane wis tuwa ora pati betah meleh. Oh nggih. Ora pati betah luwe niku. Nggih. Sik enom kula betah luwe ngono. Turu ten alas ijen kula wani sik enom riyan. Niku termasuk nggih syaratipun, Mbah, tirakat menika nggih. Panjenengan teng alas niku. Nggih, kan syarate dhewe. Tapi cara enek kewan arep ganggu ngoten mboten wani. Mboten wonten, Mbah. Mboten wani. Soale ngene wong nggih lakon niku diarani lakon. Lakone nek dilakone ya iso ketemu. Nek ngomong tok ora dilakone ya enggak temu lagi to. Iku lho.
Lakone itu ngriku niku. Lah saniki lakone urip, mboten lakone wong mati. ajenge nglakoni mawon pun awang-awangane, Mbah. Ah nggih. Nek lakone wong mati sapa ngerti wis nang kuburan. Nggih. Kabeh dadi lakone urip. Ki jaman uripe mbahku biyen ngene. Nggih. Jaman uripe canggahku ngene, kan iku lakone urip sing diceritakne niku. Mboten kok lakone mati. Nggih. Sakniki model wong mati kan diwalik to kae sing wong pinter-pinter niku wau. Sing diceritane wong sing ning jero kuburan. Lah niku. Lho niku lho marai. Mboten istilah mboten. Dadi ora cocok karo keadaan. Dereng pasti, Mbah nggih. Ya. Dadi tafsire niku ketoke iso omong niku mergo tasih urip. Heeh. Lah nek pun jero kuburan masa wis ditakok iso omong lho teng niku wau. Nggih, nggih. Kok isih diunekne urip lho niku lho. Nggih. Wong sakniki niku saking pintere wong. Mbah ngapunten saking guru panjenengan rumiyin panjenengan laku napa mawon, Mbah? Oh, nek lagune mutih barang. Mutih nggih rawat. Nggih, salah satunya mutih niku. Nggih, sing penting mutih niku wau. Nek derene malaikat niku lakune mutih. Tunggal enten sing ngebleng 3 dina 3 bengi. Diarani kabeh usian kan bejijatan niku. Nggih, nggih, nggih. Nggih sing bejijatane pengontrol-kontrol bejijatan. Niku dilakoni iso mulah malih. Ngoten ya. Mulah malih pripun, Pak? Ya pamane diburu wong ngono mare abang malah ireng. Oh, ngoten. Nek jarane pengontrol-kontrol niku. Niku ajine wong bejijatan wong sakniki mboten kanggo. Sing penting iso golek dhuwit. Ha nggih to? Nggih, tiyang sekti niki sakmenika nganu ya, Mbah, sing kathah hartane. Sing dene niku awadane sekti sakniki lho. Ben kali siyen. Heeh. Jaman nom-noman kula niku pokoke sekti ngoten akeh sing marani. Berarti panjenengan rumiyin tujuanipun awal nggih, Mbah. Tujuanipun nggih memang kagem kesaktian, kadigdayan ngoten, Mbah. Nggih, keselamatan. Keselamatan. Nomor 1 keselamatan. Digdaya nek awake gak slamet, digdaya teko ndi? Lah niku. Ha niku. Nggih, nggih. Tur cara pagere rapat, lakune jujur. Lah niku. Mulane sing tegen temen jujur niku kudu digawe. Tegen temen Jujur. Nggih, leres, Mbah. Diarani dedalane guna lawan yekti. Dadi golek wong iso yekti niku dedalane guna lawan yekti kudu andhap asor. Dadi aja sak wenang-wenang pas pinter omong. Lah niku. Lah niku ingkang sakmenika kedah diugemi, Mbah. Kudu andhap asor, wani ngalah luhur wekasane. Wani ora kok kalah ngalah. Dadi tanggane repot ngalahi mara. Timbangane rame ngoten, Ya, Mbah. timbangane rame diparani. Lho niku nadane wani ngalah luhur. Luhur dene dhuwur. Nggih, nggih. Akhire dhuwur. Bapang den simpangi. Nek enek bab apa wae, nek ora demek awake dhewe aja sok didemek. Iku mudak kecipratan getih sasaran niku wau. Nggih, nggih, nggih. Dadi ana catur mungkur ora bakal kecatur. Tapi sakniki arang wong duwe tembang niku. Guru men kadang mboten duwe. Nggih, Mbah. Niku carane lakune urip. Ngoten lho. Nek dilakoni nggih akeh slamete tenan. Nggih, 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 nggih. Majan dedalane guna lawan nyekti. Dadi golek budi luhur sing nyata. Lah niku le. Kudu andhap asor kapitale. Budi luhur ingkang nyata niku le, Mbah. Lah nggih, ngene tapi kapitale kudu andhap asor. Andhap asor niku pamane karo cah cilik ya kudu ngajeni, karo wong tuwek ya ngajeni. Nggih. Lah samenika kata-kata kan namung pitutur mawon, Mbah. Nggih. Ora dilakoni. Dene kudu andhap asor wani ngalah. Pamane tak wong repot wani ngalahi, tanggane kesandung wani ngalahi. Nggih, nggih, Mbah. Wani ngalah luhur bekasane. Akhire kan carane pengen wah bakal lu pinter tenan. Nggih, leres. Anake tiba ditulungi. Nah niku. Tuh wani ngalah. Nggih, kula nggih napa pengen nglampahi kados ngoten niku. Lah tumung kula yang dipun dukani. Dadi wong iki ngrumangsani salah aja sok ngengkel. Nggih. Marai geger. Nah niku. Bapang den simpangi. Lek kados nek bab apa ae nek ora nyangkut awake dhewe aja melu-melu. oh ngoten, Mbah nggih. Nggih.
Nggih. Dadi ora kecipratan. Lek mboten disuwun, misale dipun suwuni tulung. Nek didemek, lho niku genten demek. Nggih. Aja sampe demek dhisik. Nggih. Bapang dan simpang ana catur ora bakal kecatur ora demek. Nggih. Leres. Tapi sakniki arang guru arang sing duwe ulangan niku. Niku lakune urip kok. Nggih. Lah kados pemimpin sak menika kedahe nggih napa ngugemi kados ngoten niku Mbah nggih. Nek iso ngalahi ngoten lho Mbah. Ngalahi nyang isor ngoten. Nggih, jane wong ora nek wong piye wajibe ditulung nggih ditulung. Nah, ngoten. Aja sampe mentung kok enek wong nulung tapi mentung. Lek kata-kata nganu Mbah. Bareng anu kok sakmene lho niku padha nulung mentung. Ajenge pilihan kok yo pencitraan bibar niku kepilih lah niku mentung niku wae. Mentung. Niku mboten kena lho saestu niku. Nggih. Tulung ya tulung tenan. Nggih, keikhlasan niku wae. Aja sampe mentung. Dene perkara nek kawelasan pira-pira ya alhamdulillah. Lha dhewe neh to niku. Pamane sing seman tulung terus melaki wae iki aku ora njaluk le. Nah, tunggale ngoten niku wae. Dene mbok bae alhamdulillah. Lho namine mboten mentung to niku. Nggih. Beda karo wong mentung iki anu gitu kok anu semene kata-katane kan ngoten kok. Nggih. Wong pinter niku kata-katane mesti ngoten. Lah nek kula niku ya pokoke iso mulya jati wuni cara anu sing ditulungi alhamdulillah. Nek kula lho niku. Nggih. Sing ditulungi iso waras cara wong lara iso pulih kaya wingi wis alhamdulillah. Ngapunten, panjenengan nggih saged bantu ngobati Mbah nggih kados tiyang sakit napa kenging. Lho. Niku anu lakone abot niku. Saged ngomong jaman sik rusak-rusakane. Kanggo tulung kok pancen niku. Lah nggih. Ngelmu kanggo tulung wong sing lara apa wong sing piye. Tapi sakniki kalah-kalih obat. Nggih ta? Nggih. Sampeyan rasane. Napa sembarang duwe tapi watak kula nggih meneng mawon. Saiki saya didhisikne obate niku. Ajeng pripun? Nggih ta? Tapi lek misale rencang-rencang napa tiyang lintu nyuwun tulung panjenengan. Lantaran panjenengan nyuwun napa? Apa pengobatan ngoten saged Mbah? Merabi. Nggih. Adek omah niku kula tasih iso. Oh nggih. Petangan-petangan dinten ngoten Mbah nggih. Besok nek nggo omah didekne dina iki niku. Muga Allah becik manggane teng kelahiran. Allah becik saking kelahiran. Manggane teng kelahiran. Niku sampun nas, Mbah. Kelahiran manggone ning dina. Gitu. Dina duwe watak dhewe-dhewe. Niku mboten saged dirubah, Mbah nggih. Mboten kena dina dirubah. Padha ngrubah kelakuane wong napa iso? Lah niku le. Tunggale niku mane lahire kadang sok-sok. Lahire dina iki mesti watake ngene. Kakane arang sulayane mesti cocoke. Nggih. Niku mbok diowahi lak mboten gelem. Dina diowahi. Lah sagete pripun kados ngoten niku. Misale kawula napa Rebu Wage, Mbah. Nggih. Lah sifatipun karakter keras nggih. Rebu Wage niku watake kaku. Kaku nggih. Sing mesti niku wau. Lah niku kedahe pripun, Mbah? Napa arang kena diluk carane pun cap. Heeh. Tapi nggih iso nglakoni sabar. Tapi nek kecentok gampang. Kaku lho niku lho marai. Gampang ceklek, Mbah. Ya, gampang ceklek. Ya iso nglakoni sabar nggih. Wagene niku marai. Nggih. Berarti kantun napa nggih? Kantun niatipun, krentegipun, Mbah nggih. Karek mlakune awake dhewe. Memang kados laku tirakat niku kedah nekat kok, Mbah. Lek ora nekat wis ora kelakon. Mboten teko cara sakniki. Jarane mutih niku 7 dina mon arang sing iso nek wong sakniki. Lah nggih. Monggo kok biyen mboten tamung 7 dina. Kok mutih to, Mbah? Sak menika poso Ramadan mawon lho. Ya, poso Ramadan kuwi arang sing iso. Saiki jarang. Lah iya mongko yo nek bengi mangan.
Lah nggih. Niku sakjane nek awan tok ta mboten mangan. Ringan banget nggih, ringan sangat. Iya, iya. Nek pas Ramadan kangge kula godir. Napa Mbah? Soale bengi godir. Godir. Nggih, lha apa awan gak awan bengi sak wareke. Lah nggih. Padha karo nyimpen panganan. Nganu, napa dibalik Mbah nggih, namung walikan mawon. Pancene niku carane jaman Belanda niku sing nggawa ten Indonesia niku Belanda. Wong Arab ten Indonesia niku Belanda. Dadi mengaruhi supaya wong Indonesia ki tunduk karo kuwi, ngoten lho. Asli pengaruh jaman masih saniki apa anggap mawon to. Nggih, nggih, dadose ketoke apik. Njobone tapi jerone dimasuki budaya-budaya ya enggal ngoten Mbah. Saniki dilebokne budaya-budaya ngoten niku wau. Aslinya penjajah pancene. Nggih. Gawane Belanda zaman rumiyin. Wong Arab teko Indonesia niku sing nggawa Belanda. Mana aja ngelekne kancane. Ngoten lho. Kekan saiki malah nabok nyilih tangan mari. Repote niku. Mbah ngapunten, panjenengan kan sampun napa ahli tentang pasaran, Mbah. Kula nek Lah niku saged dipun babar tentang pasaran weton ngoten niku. Wong nek soal ngajarne slametan niku kula niku komplit. Mulai bayi lahir ngantek sepasaran ngantek sak enteke lah. Ngapunten, Mbah. Ngajarne niku tapi nggih angel e. Ora sekolah tenanan. Nggih kados niku lho, Mbah. Panjenengan babar tentang pasaran niku lho, Mbah. Nggih. Lah maknanipun apa di dalam pasaran menika? Pon legi pasaran kan gandengane dina. Nggih. Pon legi pagi to wage kliwon legi paing pon. Iku manggane ki teng awake dhewe, dereng dulur papat 5 pancer. Iku wau ngono lho. Dereng dulur papat 5 pancer manggone ning pasaran iku. Terus gandengane dinane 7. Lah niku manggene teng dina 7 niku manggane gandengane nggih pasaran niku. Mongko pasarane 5. Dinane 7. Lah manggene teng menungso niku teng pundi mawon, Mbah? Ya manggane teng awake dhewe kabeh niku reknane. Lah niku titik-titike mboten saged dipun babar. Titik-titike niku kados legi teng pundi terus kliwon. Kan rolas niku anu manggane teng isine awan karo bengi. Awan karo bengi kan 12 jam. Nggih. Isine manggone nggih teng dina. Manggane teng dina teng jam 12 niku wau. Mulai disampe itu pasaran 5. Nek digandeng kan dadi 12. Nggih. Niku manggane teng jam. Mana nek anu iki lahire jam iki watake mesti ngene kan ngoten ta niku. Lah niku ilmune napa? Kados petangan niku riyen pripun critane, Mbah? Saking pundi ngoten lho? Wis saking tiyang sepuh ta. Nggih memang saking anu nggih, Mbah. Diaturi buku kula sing petangan kono dihapusi Kiai sing ngapusi njian. Kiai jenenge Pak Tohiron. Nggih mugi-mugi mireng anu bayaine. Tapi duka saniki duka tasih urip mboten. Niku asale kan padha ten tahanane to. Kula sen nggih lek misale napa Pak sinten wau? Pak Tohari. Tohiron. Pak Tohiron sampun sedo mungkin napa keluarganipun lho nek mboten saged ningali saged mireng mangke dipun wangsulaken kitabipun. Nggih, tapi nggih angel niku golek niku. Ngapunten, Mbah, niku kitab niku padha ten tahanane, dhewe tahanan perkara nomor ya jaman nungsum nomor. Riyen, Mbah. Niku pripun critane? Kok saged panjenengan dipun tahan ngoten? Nggih, dadi kan sing usum nomornya. Nggih, togel niku nggih. Ya, kecekel polisi terus ditahan. Lah niku tahun pinten, Mbah? Tahun pinten niku usum nomor niku? Anu nggih, tase SD SP niku. Ya. Niku. Zaman niku. Berarti tahun 80-an, Mbah nggih. Lah nggih, zaman SD SP niku. Kula tau ditahan 6 wulan e. Ngapunten saged dipun critakaken
saking awal Mbah critanipun pripun niku? Niku. Namanya Pak Tohiron niku ngoten kiai nggih. Nggih, ingkang panjenengan dipun tahan niku lho. Kula niki kan pengecer nomor. Jenengan pengecer. Enten wong titip, kula titip. wong titip mboten kok pengecer. Berarti panjenengan namung dititipi mawon. Nggih, namung titip tukokno iki. Nggih. Ndalah konangan. Begecil ngoten niku. Ngapunten begecil niku sinten, Mbah? Begecil iki polisi tukang nyekeli niku. Oh, polisi niku begecil-begecil. Nggih to jaman nomor niku. Nggih. Iku. Kena 6 wulan ya, Mas. Nggih namung aku tukono sik kok pengecer mboten. Lho padahal panjenengan kan nggih sik ajenge numbasaken. Nggih ta dereng wonten buktine lho, Mbah. Dereng. Kok saged ditangkep? Lho saestu niku. Lha nggih. Oh, panjenengan begecil niku, Mbah. Lah nggih medane begecil niku. Lah niku panjenengan buktine pun pantun tuku king mriko. Oh. Yo nggo bukti. Ndak nggih. Nggo namanya catetane dhuwit rekenane. Lah niku panjenengan dipun tahan sampai pinten tahun? 6 sasi. Oh, 6 sasi. Tuh 6 sasi. Alhamdulillah diparingi selamat. Lah critanipun panjenengan teng sel Mbah nggih ditahanan niku tirose panjenengan sebagai sesepuh dipun anggap sebagai guru spiritual teng tahanan menika nggih. Nggih. Ya wong tuwek dhewe. Kaya tuwek dhewe kaya zaman semonten lho. Nggih. Namanya Pak Tohiron niku kiai nggih niku. Nggih. Kiai. Ya asale nggih kronomer nggih ditahan. Duka pengecer, duka pundi Pak Tohiron niku nggih dipun tahan, Mbah. Nggih. Oh, dipun tahan perkara nomor. Zaman sian kan gawat apa perkara nomor niku zaman SDSB niku. Nggih. SDSB niku lak anu to, Mbah. Resmi to, Mbah Riyen? Nggih sing resmi. Oh, sing mboten resmi niku nggih. Nggih, sing mboten resmi ngoten lho. Nggih. Sing resmi nggih mboten napa-napa. Ya nek wong pamane kula niku wong mboten pengecer niku namine. Kula niku kula tuku. Tuku terus enten wong titip. Nggih titip mawon. Mangke lek angsal panjenengan dipun paringi. Nggih, perseni. Ngoten niku wae. Anjen awake tuwar wae pon nah. Mbah ngapunten. Kitab ingkang panjenengan critakaken wau niku tentang nopo, Mbah? Kitab itu niku namanya Bintal Jemur Ada Makna. Oh, Betal Jemur Ada Makna. Nggih, berarti tentang petangan-petangan Jemur Ada Makna niku nek mboten nyata mboten ditulis teng mriku. Nggih, niku saking laku nggih. Nggih. Dadane Adam iki sing wujud makna ki wujud Adam ki zamane sik Nabi Adam. Zaman awal. Lek kados Betal Jemur Ada Makna niku napa to, Mbah? Anune napa? Sejarahnya nggih warna-warna. Artinipun. Nggih, artine warna-warna. Wong jodone iki kudu golek jodoh iki ngoten niku wae nemungan. Lah niku lek tentang jodoh niku lho, Mbah. Niku kuwatah ingkang nyuwun, Mbah. Nggih, jodoh niku sing angel niku. Lah, pomo dina iki jodone kudu iki ampe tentreme-ayeme rumah tangga. Niku teng niku wae. Angene. Lah niku petangane saking pasaran niku wae, Mbah. Nggih. Lek misalnya kan pasaran niku wae. Misale gangsal bone pasaran. Ya. Lah niku saged dipun babar, Mbah. Cocoke kalih pasaran nopo? Ngoten saged. Nggih digathokne kalih dinane niku wae. Dinane pira, wong pasarane pira? Lah niku kuwatah. Ya. Panjang. Wah, ruwet niku. Nggih. Muga persatuane manten niku angel. Nek mboten jodoh ke kadang pasar buyar ngoten niku lho. Kadang. Pasar buyar, Mbak. Kadang sepasar buyar. Oh, sepasar buyar ngapunten. Nggih, nek mboten jodoh. Nek mboten pener ngethukne, nek pener nggih ngantek
kakek-kakek ini. Lah niku Mbah, misale pun salah Mbah. Salah njodokaken petanganipun lentu. Lah niku saged di kena Mbah. Kena niku pamane gak bener di apa dina niki ditutup. Saged niku dibangun nikah. Bangun nikah. Carane. Jadi dina sing dhisik niku wau ditutup, diganti dina sing anyar. Dene bangun nikah. Bangun nikah niku wau Mbah. Nggih. Kalih niku Mbah, kula tanglet di kathah ingkang nyuwun pirsa tentang perjodohan. Niku kados arah ngaler ngilen. Lah niku kok boten angsal ngoten lho. Angel pancene. Nek ngalor aja nek duduan lho niku. Nggih. Nek ngalor ngulon niku kan anjlok. Nek iso munggah ngetan. Niku nek asline lho wae. Maksude ngilen niku kan anjlok lho. Sengenge kan surup. Oh ngoten. Nggih. Mana golek jodoh nek iso omahe kulon golek ngetan. Tapi yo wong piye yo wong akeh. Lek ingkang etan. Ngetan niku ana asih jodoh. Dadi mapak. Mapak jodoh. Nggih, mapak jodoh. Lah nek ngilen kan amblas. Nggih. Artine teng mriku wae namungan. Nggih, berarti lek misale saking kidul Mbah misale. Nggih. Digolek sing telur napa etan ngoten nggih. Nggih. Baru ngertos. Ini putu kula mereka kan idul ngetan. Ngidul ngetan. Ya nggih ta putu kula niku. Oh nggih, katosnya cocok Mbah. Terbukaan. Iya, alhamdulillah. Lek kados kawula Mbah, nggih memang arahipun Mbah ngilen. Ngilen. Ngaler ngilen. Lah niku Judune. pripun? Benakne pripun, Mbah? Ngalor ngulon. Lah niku. Anjlok ya. Lah niku pripun, Mbah? Mosok go nggih rabi mulai, Mbah? Repot. Niku sampean sing kulon apa sing etan? Kula sing etan. Oh, ana sing etan. Cara sing kulon ngoten ya munggah etan. Kudune munggah etan. Niku wis karek donga dinungone wong tuwa. Ngoten, mugi-mugi disepuh karo donga Diparingi selamat. paringi selamat pancen bodho golek jodoh. Wow, dene kabeh kaya jare unan-unane jare masa bodho sing kuwasa. Masa sing kuwasa golek dina lan pasaran jodhokne lan ya menungso. Nggih. Menungso puasa mung kanggo arah-arah, kanggo patokan. Nggih namung arah-arah. Nggih, kanggo arah-arah. Aja nglirwakne. Nggih. Nglirwakne dawuhe. Nggih, sesampun. Nah, wong Arab tulisan Quran, wis sejarah Jawa ngoten kok. Nah, Arab niku isane mlebu mriki enggak teko Belanda ya. Jadi sing lebokne yang Indonesia itu Belanda. Nggih memang kagem ngrusak niku Mbah nggih. Ah nggih. Paugerane tiyang Jawa. Ya, karepe kan ngoten. Saged memecah belah. Tapi wong Jawa luwih dene tegen. Dari di Pancasila lah niki. Dinten wis ngrubah Pancasila. Boten wow, padha maneh niku negara Indonesia niku Pancasila. Panca niku 5. Dan sila kasusilan. Jadi kebagusane wong Jawa niku 5 werna. Kok isih arepe diowahi ya kebangetan sing ngowahi to. Ngapunten, Mbak. Ha nggih, driji niku kota siji loro. Nggih, kados Pancasila niku sejatosipun sampun lami, guys. Sampun napa tinggalanipun leluhur Jawi ngoten lah. Wis pokoke tinggal jaman ngadeg rusane niku jaman presiden sepisanan. Oh nggih, Bung Karno. Bung Karno. Jadi memang iku ngrusani cara anune naleni nyingseti. Dipun resmikan. Ya, ngoten cara anune. Mane bar naleni niku dhek kan terus mulih nyang Kayangan Suralaya.
mboten. Nggih. Mbah ngapunten, kados wau mengenai jodoh ngaler ngilen niku wau, Mbah. Nggih. Kula wonten cerita, Mbah. Nggih. Saking sesepuh riyin. Nggih. Napa kok mboten angsal? Lah tirosipun alasanipun niku riyin wonten perjanjian antara menungso kalih bangsa alus ngoten, Mbah. Lah niku ingkang arah ngaler ngilen niku jatahe mriku ngoten lho, Mbah. Dipun godho ngoten lho, Mbah. Lah niku napa leres ngoten. Nggih, pancen nggih ngoten niku wau. Dadi godane akeh. Oh. Ngoten lho. Berarti kantun Nek kuat digodho ya kuat kanggonan apa-apa. Nah, Godane akeh pancen. lah niku Mbah, kawula nyuwun ilmune kagem kersane kuat niku. Kuat godho niku wau ujian niku wau lho, Mbah. Napa mawon ilmu Mbah? Ini kok darani malaikatan niku. Malaikat papat sing manggon teng awake dhewe-dhewe niku. Niku wau, Mbah. Nggih, mbah darane dhuwur papat 5 pancer. Lah niku dipun pasani niku. Nggih. Mesti dirakati. Wah, kula sian sik 6 sregep tirakat. Nggih. Kula turu teng alas ijen wani kok sian. Nggih. Sampun bujal. Lah niku wonten mungkin pengalaman-pengalaman Tapi ngene kok. teng alas niku. Nek pun dilakoni saderenge nggih kudu ditangani abang. Ajeng nglakoni niku pun ragat jeneng abang. Oh. Disameti jeneng abang. Nggih. Nek kula sian ngruwah rasul. Nggih. Nggene guru kula niku pindho pitik papat Pitik sekawan. Nggih ngruwah rasul. Kanggo buka. Berarti saderenge laku Mbah niku. Mbah saderenge laku. Tasih mulai jawab ajenge ketiban ngelmune niku wau. Pun ngruwah rasul terus solusian. Lah engko nek pun dilakoni nggih. Ngruwah rasul oleh poso, oleh tirakat. Lho mene kudu siap pitik papat sih ya. Wis Berarti ngawali kalih. Kulo nggih Kagem beruah ya, niku wau kalih. Nek saniki nggih mumpun mok sebodo oleh. Tapi arek saniki karang sing kuat lho saestu niku. Muga saiki senengane dhuwit. Nggih, tapi kan nggih mboten sedaya to, Mbak. Mboten sedaya. Mungkin saking Nek sing duwe niat nggih iso. saking Karena panjenengan niate. wedar niki mangke nggih terketuk hatinya ngoten lho, Mbah. Ya nggih, karek niate. Saged Niate niliti sing- malih. Niate sing arepe nglakoni. Heeh. Nggih to. Ya banyak niate tenanan ya iso. Nah, niku biasane ingkang kersa nglakoni niku, Mbah. Ingkang sampun napa istilahnya kedaduk napa tiyang susah ngoten kata-kata Kulo sing pengen kasih nglakoni. Joko ya nek. nggih. Kasih Joko pepehane. Heeh. Senaksa enggak pun gadah garwa pokoke padha karepe nggih padha mawon. Bae budhe kanggo wong loro. Nggih to? Nggih. Lek kula nem-nem manika nggih sempet nglakoni, Mbah. Nggih. Kados poso, tirakat, kados panjenengan. Nggih memang raosipun benten, Mbah. Ya nggih. Nglakoni kalih mboten niku benten. Benten Saestu. kathah bentene timbang boten. Nggih urip niku saged ayem, Nggih, terus tenang. saged napa nggih lebih sabar nggih, Bang. Wong nyambut gawe napa niku nrimo. Nggih, leres. Ora kok ngoyo wae kancane disaut ngoten niku mboten to. Gampang kasarane empuk. Nggih, nggih. Nrimo sak olehe. Nggih. Nggih, niku memang Dene sabar tebekal nrimo niku kudu digawe. Tegen temen jujur lakune. Nggih. Lho, aku gandeng to niku. Nggih, nggih. Telu-telune ngatunggal. Telu-telu ning ati. Nggih, leres, Pak. Saestu kula nglampahi piyambak niku. Ya nggih. Nggih. Insyaallah saged. Ya mugi-mugi mawon saged kali nglampahi jenengan malih ngoten lho, diparingi Pak. seger waras panjang umur. Nggih. Umur iki kan tentu wau kuwarasane raga.
paringi seger waras panjang umur. Nggih. Lek kula riyen niku tujuan kula, Mbah, nggih nyuwun awalipun nggih pengen sekti kadigdayan itu. Tapi Nggih. dengan berjalannya laku niku, Mbah, berjalannya waktu. Lakune niku. Lah niku dipun leresaken piyambak kok, Mbah. Ha Wah, nggih. iki tujuanku ngene kok ketoke kok kleru ya. Nggih. Terus akhirnya nggih Upamane nggih pengen sekti, pengen cara pengen ditutuk gak krasa. nggih. Niku wonten piyambak lakune. Bareng pengen iso ngilang, iso. Saged, Mbah. Lho, namanya aja pengontrol-kontrol niku. Lah niku maksudnya panjenengan iso malah malih. panjenengan sampun napa gadah ilmunipun. Basa tuwa niku pun mboten kok apa. Mboten pengen lah. Mboten jelas pengen. panjenengan, tapi riyen Soale mboten sapa. Mergane kula niki kedel pundi cara wong ngoten hmm. masih apa demek mboten krasa yen didemek. Tunggal ngoten niku. Sampun panjenengan amalaken, Mbah. Olah nak sing arek golongane lho sak isor kula arang sing iso. Arang sing kuat. Ya panjenengan piyambak. Nggih lakune. Hmm. Tunggal kula niku namung arek loro. Arang sing kuat niku Arep Ponorogo niku sing guru kula. Arep Ponorogo ngebel. Nggih, nggih. Arang sing kuat nek canom. Memang kados daerah mriku nggih, niku termasuk lereng wilis, Mbah. Nggih. Lah niku kuwatah. Ngebel. Maksudnya kathah tiyang ingkang sekti ngoten lho. Nggih. Ngoten nggih. Gitu mriku niku. Hmm. Darang ngebel. Nggih, nggih. Ngebel niku ceritane Mbah kula niku. Nggih, Kula namung ceritane Mbah kula. Wong nyemplung riku mentas pun ditutuk mboten krasa. Ten sumber ngebel niku. Nggih. Lah ilange rondo teko terus ditablak. Dipun napa nih? Ditablak, Ditablek niku napa, Mbak? ditablak kuwi dibunteti. Oh. Dadi ini sing ngrusak anu panggah Belanda to. Heeh. Dudu basane. Nggih, nggih, Mbak. Jaman dari ditablak ke Belanda niku mone warok mesti Ponorogo. Nggih. Kolor dicemplungne plung dientas pun tedas dibaca. Oh, riyen ngoten, Mbak. Nggih, jaman dereng ditablak Belanda niku. Nggih, leres Mbak kados napa? Asma-asma gunung-gunung niku kan nggih memang dirubah. Nggih. Ini ku wae. Dadose napa? Marwae. Ya, Jeneng niku kan boten gemen-gemen lho, Pak. Nggih. Iki arwah iki, sultan iki manggone ning iki. Kan enten sejarah iki ampak. Nggih. Wonten dadose saking asma niku kan wonten tuwae. Nggih. Lah niku dipun rubah asmane nggih. Otomatis nggih berubah mboten wonten. Lah nggih to, tuwae malih. berubah iso ora kanggo sing dhisik. Malah sing digunakne sing keri. Nggih. Ngene Indonesia nu kan berubah mergo nggih kecekel Belanda jaman semono 350 tahun. Nomor titik. Jadi Indonesia itu sing berubah itu Belanda. Nggih. Tur berubah tapi nyata. Mau gak kena diliwati malah kena diliwati kaya jalan sepur tapi turute. Itu kan aslinya sing bangun itu kan Belanda. Nggih. Wow, zaman sultan. Nggih tanah Jawa Kalungan. Ya. Niku artinya memang rel kereta niku Mbak nggih. Nggih. Tanah Itu Jawa. gahane Belanda asli. Kereta ini. Mbah saking bapak panjenengan, mbah panjenengan sebagai seorang kiai Mbah nggih. Nggih. Lah niku pelajaran apa mawon ingkang sampun panjenengan tampi, Mbah? Nek kula iki mboten nate nampi bapak. Malah mboten. Walah mboten. Oh, berarti panjenengan ini nggih termasuk napa nggih? Ndablek ngoten, Mbah? Nggih. Kan dablek kula. Mana wae. Berarti panjenengan Jadi gurunipun panjenengan malah tiang limpu. wong tua liya. Lho ngoten.
Biaran sak bukaan itu misanan-misanan dana jangan Jawairi. Ya ini kan Jawairi. Ya. Nah kakang kula ning Mangir Oh. misanan. Ruwae Pak Jawairi kare kula niku misanan. Kali kula nggih misanan tunggal bapak niku. Kula kali kakang kula niku tunggal bapak si Jembok katene. Mbah kados Sakniki pun ilang danten nggih. wis mulih yang asale. Hubunganipun Jawi kali Islam, Pak. Lah niku pengertian Islam piyambak niku saged dipun babar, Mas. Islam itu artinya kan lungguh dina sewengi to. Lungguh wis dina sewengi. I Isa es subuh. Oh niku. Ya. Terus luhur asar maghrib. Ya kan rukune Islam itu kan rukune 5, padha kali disi 5. Niki padha setunggal mon pun bingung. Nggih ta? Jane lungguhe teng mriku wau. Oh niku mawon nggih. Nggih.